Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berjumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Ya Allah, lagi diuji be anak pemirsa, tak ruwakut ben gak nangis. Guru-guru sepeda koklok kalau mbak dono mbak nganu rodone pecah. Bingung boleh sepeda nek pare ngetokno sepeda ndek ne njaluk. Bingung pemirsa. Ya. Loh ketok. Mbak Deni kok gak kudungan ya, kudungan gak kudungan pancen sonto loyo pemirsa ya. Terus rahat ini wis ngono ae wis dadi. Yo. Yo kudungan ya ora iki aku ape pergi pemirsa, makanya aku pakai jilbab. Kudungan ora buka tutup koyo. Kayak tudung saji. Ya. Ya ora tak tumbas nasi. Iki gak sido kol menek le. Mama. Gak sido kol menek. Jalan apa? Nek tuku nanti. Lagi nganu pemirsa, tang turu tadi. Oh, ngopior nodas mesen. Aku kalau buntu dasku, kita gue metu ben nganu. Ya apa ya nganu pemirsa, apa belanja? Padang ya bu. Belanja, golek, buah golek pemirsa. Untuk pesanan marik-marik guys ya, ditunggu saja. Ya, sampai kulaan guys. Ya, persisan. Terus sampai dulu sepeda dapin. Untuk mbak, ngarep bengkel aku emang tau bi aku. Mbak, nganu. Ini anu yang lapak ya, kira aku duwe sepeda apit, bekas apit, ngono. Kok dulu, gule elek-elekan nih mbak aku ngono. Jadi kita pancen elek, aku tunggu gebrakan. Gue nih dapin guys, dulu nih dapin yang kumkumku. Gue salin bareng. Salin ya, aja ngaku baju ini ya. Salin aja deh. Ya, pinter. Aja buntungan kon. Kudu sabar. Bocah iku kudu dielus nek pas lagi ngono. Soale iki ra kenean. Engko nek gak dielus malah sing dadi pemirsa. Jalukane nek pas lagi purik ngono ya kudu diimbangi. Ra ketambah kuwi engko dibeduki apa piye ya pemirsa, piye carane bujuk anak. Soale sak jaluk iki sak det, sak nyet, sak kal wis koyo peri pokok manura. Ora beda karo peri, dik cideke peri yo ngono, tapi alhamdulillah iki semenjak sekolah yo sesuai mari pemirsa. Ora koyo pas cilik-cilike mesti bocah ki iso berubah iso mari nek wis apa sekolah pemirsa. Daya apa lho pinterane iki wis beda. Wis peri dik cilik yo ngono. Sak jaluke sak det sak nyet nek gak ditukokno nangis. Yuk truk, yuk apa budal ngono. Ngene yo dijak nanti yang ngono apa klesotan mau mulih mau apa yo nangis ngono ae pemirsa. Kok man jeeling ae ngono njaluk apa nek urung ditukokno. Tapi alhamdulillah iki yo wis ora wis nyelot gede yo wis nyelot mari sithik-sithik pemirsa. Wis ngono iki Mbak Deni Mbak Isma pening cepu pemirsa ngeterno Mbak Deni kulaan. Kulaan masih sana ambek apa ndelok sepeda e si Dapin, sepeda iki kalau dulu nganu uklek kabeh jari ini bane pecah pemirsa. Ae wis gak kena dinggo wis gak kena ditumpaki dadi golek anu kaya wae peri lah tedean. Ae pesalin guys semangat nek we tetep jaluk trek mall tuku ning gone Aneka. Alah golek nang sing murah. Wong marah iki dapin anu pemirsa. Modele nek anu ki digebrak-gebrakno, maksudnya agek tuku ki aluk. Nek sing larang-larang ku alah, sediluk rusak nggo apa aluk golek. Kuwi sing akeh tapi sing regane rasa anu. Lah modele kilo pemirsa. Tak dono bekakase. Anu. Kilo sak mono abrakane. Tuwil iki iki nek iki nek diklompokno dhuwit pira ae Den? Kenek nggo tuku ngono. Kari gak ngono Mbak. Padha ae ndek cilik. Kene bekas truk ngono. Halah kalau ya sak-sak ora gung me tak pilehi. Nanggo anu gresek nang kene anu ya. Mas Ferry klempor ah. Ya, ya. Maran sesuk ndadeni ta ya lah. Yo yo. Anggrene wong metu kok. Best.
Nelok wong ae. Jebres, ora boleh. Pah, ae. Kok nyuting apa? Piye yo, Mas? Hah? Tak tekok yo miras mule. Malah mipine tuku pentol lho. Kok tak gak ero, kok tunggu. Aku mantare nang omahe. Iya. Bisa. Problem. Kita yang terapi naik. Jalan-jalan naik. Mas sepeda. Sing iki wis njak anggo suwi, mulai sing iki wis tak. Aku ndek ngene lah. Jan, lek aku bener ngene. Tuku samping. Lagi je seorang untuk cuci cuci tangan. Mak, jadi tu kau nak lo mak, layo. Ya. Oh, pecah biji. Oh, sepedaan bingung. Kata orang tak nak peda. Gak mau. Gak mau, gak mau. Gak beda. Bingung, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Beneran, kok rapedaan, kok nangis. Beda ra kena, bingung, segera. Rapedaan, bingung. Guru-guru pecah tuh, sekarang. Orang iso mlaku kok ya. Yeah.
Iya, seneng. Ngene. Gak mau. Iya. Ora gelem. Iki ora tuku murah-murahan kok, Mak. 20.000. Yo plastiknya yo sing biasa ngono. Malah nggo topo pengen aku nek. Ini gue nih ngarepe ayah kono. Mau njaluk duit ayah. 25. Heeh. Kula nang aneka. Aneka. Sing gone artine iki. Heeh. Ya ndine. Malah loro yo. Heeh. Dawa. Dawa kok enggak ada pasirnya Mbah Kong yo le. Talene rapinya yo. Aja ditili ga. Bisa ini pasir aja bebotno. Heeh. Kok predeni. Wah, tergandeng. Bayani yo iki. Iya panel loro-loro kabeh. Heeh. Saya malah larang-larang. Tuku jajan. Loh, lejekmu kok tinggal duwe iki? Mbak, ndang do baru. Iya, wis tuku talan. Iki piye, Den? Gak dicantolno. Ana mau anu dewe apa? Heeh. Nah, kita nanti buka pesisan. Apa ku? Sini apa? Unboxing. Sekalian tuh misal. Bakso mengi. Sak pentil giri. Bakso mengi. Iya. Ini jamur cili ya teman-teman. Itu kan yang gede. Iya. Terus ini pesanan sopong. Wong. Mbak Eka. Mbak ketemu. Mas aku kayak sepuluh, esnya telung ewu, telulah saya mbak. Iya, wis. Susu iki ya. Model baru. Enak mak diceritane. Heeh. Cereng olah tapi. Iya. Karek ngene iki. Nek iki ne. Iki jamur. Wis mak kok pusat, guys. Wis ngono ya pemirsa ya, tutup sik. Wis pemirsa kontennya ditutup ya, Mbak Dewi. Wis makan. Konten apa gimana? Konten kekopioran di sore hari. Konten ora berjudul random. Lah, delok sepeda tuku truk terus tuku iki pemirsa. Wis mulai Mbak Isma, Mbak Deni pamit ya nek-nek kowe awareness sebelas angka. Terima kasih semua mengikuti kegiatan Mbak Deni Isma Ois. Matur nuwun disemangati, disupport, dikasih saran, masukan, kritikan. Alon. Itu sangatlah diganti Deni Isma Sontoloyo ge. Soale oleh anu sapa blend pemirsa. Ora tujuan koyo angin. Ning ndi? Ki mang jane tujuane opo, Mbak? Tujuannya iki iya ngebleng sampai wis mulai kok mesalah. Iya. Ya balik neh. Ya Allah Gusti, sabar. Oh, ya wong loro lali bareng lek. Tapi ora sedhe buntu menes. Enggak, sik buntu marai ndelok. Nggo refreshing sedelok ngono ya, mari ya sini. Wis menawi Mbak Dene wis mau pamit ya, dengokno muga-muga kabeh diparingi sehat, warasan, waras, panjang umur. Ya. Sono Mbak Dene wis mau pamit, dicek-dicek ala ketara. Dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Plastiknya apik dan jidana.